ati mau Mbak Helena Buana. Oh iya. Kuwi nalikane sing dadi MC iki mau. Iya, karo sing nalikane awake dhewe seneng pacing. Iya, rikala semana. Iya. Dadi MC nang kono. Iya. Aku kuwi wala pas aku ngeleleng ngopo. Awang pas rampungan leng MC kae ta. Iya. Omong niki jane nek umure padha le kula, kula purun kok, Pak Bu. Piye mau sapa? Mbak sapa? Mbak Helena Buana. Oh iya, Mbak nek purun gonen mulih, Mbak. Ora apa-apa. Padai bagor ngono, ora apa-apa. Maaf, oh kurang ajar kowe. Padai bagor terus cekake mrica tutuk ndase ngono. Enggak boleh. Iya. Ora lah wong guru kene aku. Kalau Mbak, pripun Mbak? Lah. Oh, kaya arep go mantuk wae gelem. Kira ning omahe kono. Oh ngono. Oh ya gelem kono. Mah. Mah nolak ngene ta. Wah, ya ora. Oh. Aki ana mau pamundutan Ki Slendro to larase. Aki mau ana pamundutan bebeling. Pepeling apa arep apa? Oh, jarume gacar ngono ndak? Nggih, manut. Ngenengi kancane ya. Sing penting aku iso nek aku ora iso ya, Mbak Helena. Ah iya, arep apa? Arep pepeling apa apa? Apa sak karepmu? Mbak Helena kersa minggah mboten? Oh, kersa. Oh, nggih. Enggak mau kok. Gelem ya? Enggak ya. Gelem ya? Ngedek kok. Oh, padune. Aku ngaku dhewe ira kok. Ngene-ngene kok enggak. Wis limo pone iki ben tak cengok. Nek Mbak Helena. Eh? Nek Mbak Helena ge apik eram. Lah ora ono ge. Lah yo saya apik ngono lho. Yo. Padha lenggah sik sindene. Ha iya. Warnane putih-putih. Ha iya.
putih ki nandake bening. Oh. Jumbuh karo wong-wongane. Oh iya. Heeh. Ayo to, Mak. Heeh. Mula kuwi to, Nduk. Iya. Iki dibukane klasik dhisik ya ngungkap ludah tembang-tembang tradisi. Oh iya, gending. Heeh, gending-gending tradisi. Oh iya. Sapa? Apa Bu? Bu sapa? Ibu Dr. Andalili Awati. Iya. Ben nembang apa? Micil. Oh iya. Monggo, monggo kersa Bu. Li arep nembang micil apa? Oh iya. Monggo Ibu. Jeneng iki kalih kasrepen iki. Nggih, wah, mriki kula sikep napa penak. Napa anget, mboten anget paling niku. Iki gur goceng lho, engko medhun panggung mesti akik terus. Oh, sliramu sing kaya bulia. Ketak kaya tak bedhek saiki kuwi jan. Iya, mangga Ibu. Ora, micil menapa? Dielek ke ya rapelane Pak Dhipung. Oh iya, Pak Dhipung kae ngono kuwi. Iya. Ha iya to, ditulat karo kabeh wis pokoke sing apa nyonto kendange Pak Dhipung kuwi banget. Ya dasare ya pengendang idola. Iya. Nek mbeki izin, izin. Ya tak pengengongso njenengan ki amit sewu de wis nuwun sewu ya aja meksa-meksa banget. Kabeh iki ana batese. Wah ya ngono kuwi memang. Nang ngene. Lah iya ta. Ya. Ndang wis tak elekke barang kok nek kumat tedune. Lah melek wengi aja oke-oke aku. Angga mulia.
Enggak. Ampun ngangen-ngen Pak Ipong wis sengen nang omah ben. Kangen. Niki lho sing gambang niki marahe guyu. Oh, wis. Kuwi mono bedo nek kowe dasare. Iya, mangga. Iya ora. Ora. Mulane tak omongi. Oh iya. Kepiye? Heeh. Atur ninga karo kowe ya, Nduk. Kepiye, Mak? Bengi iki awake dhewe sowan ana ngersane daleme Bapak Sunardi. Iya. Ana ing iki ya iki kasepuhan mulya jati. Jati mulya ya sing mapan ana ing lalatan utawa tlatah ya kuwi Kendal RT 3 RW 9 ngiring palian Gunung Kidul ya loro apa telu nek ku tulisane telu ya mbuh bener piro wis aku nderek ya sing paken bengi iki awake dhewe sowan ana ing kasepuan mulya jati jati mulya ana daleme Bapak Sunardi. Oh iya. Alhamdulillah bengiki wah. Awake dhewe di subya kanthi papan sing luar biasa ngepenake. Iya. Iki luar biasa, Nduk. Apa? Bapak Sunardi iki piyayine pancen wah bener-bener nek karo sing jenenge budaya Jawa dasare ya piyayine iki jawane ya kuat. Iya. Mula kuwi nggone nguri-uri budaya Jawa, nggone nyugoto lan sak samubarange dipikir kanthi temenanan. Ya. Iki ya awake dhewe bengi iki gelar-gelir dipapanke ana ing iki papan sing jembare ora jamak. Ya. Iki maune iki, Nduk. Apa? Ya papan sing dienggo wayangan iki kebak wite jati kene iki akeh wit jati gedhe-gedhe. Ya. Sangka remene Bapak Sunardi ya arep nimbali karo awake dhewe wite do ditegori kabeh. Ya. Ki perjuangane bener-bener luar biasa. Mula aku awake dhewe sak kanca sepisan atur kula nuwun ana ngersane Bapak Sunardi sekeluarga. Bengi iki awake dhewe uga ngaturke panuwun mergo awake dhewe disugata papan sing endah kaya ngene sing nyenengke ati kaya ngene ya kahanane gumyak ya kanca-kanca ya padha seneng ya kanca-kanca ya padha ora kabutan nggone nyambut gawe ya karang jeneng nyambut gawe iki waton kabeh ikhlas lan kabeh mlaku kabeh mlaku nduk ya kuncine siji apa kompak guyub rukun sartane nrimonan ya kuwi dadi kunci utamane wong urip ya. Wontene acarane bengi iki apa? Inggih menika mahargya setunggal sura 1957 Jumawal. Inggih menika wonten ing dinten Kamis Paing 20 Juli 2023. Oh iya, iki bengi iki ora nganggo bintang tamu ya, merga mbaku pakem ya utawa klasikan yen to. Mayang ana kene. Ya, lah ya to. Oh, Bapak Sunardi ki rak wis ya wis kulino wayangan, kulino gelar-gelir. Ya. Wis kulino ya ning papane udu ning kene. Ya, papane ning pendopo ngarep kono. Ya. Ha iki amen sewu ya awake dhewe ngaturke panuwun sartane ya. Ya. Dhewe ditimbali mrene gelar-gelir ning daleme Bapak Sunardi iki dipapanke ning papan sing jembare kaya ngene. Ya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah pancen piyayine ya luar biasa. Ya ngaturke panuwun ya Nduk. Ya. Ayo toh. Ya muga-muga kanthi srana margya setunggal sura taun menika ya sedaya kemawon pikantuk karaharjan pikantuk karahayon ya. Lan menapa ingkang den jangka den setya dening Bapak Sunardi sekeluarga saged tok kasembadan ya kalis ing sambikala ya. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe wis kelakon suwan mrene ya. Bapak Sunardi ora mutangake Gusti ora kepotangan ya mulane kuwi. Saiki kare manjine suka wani suka seneng-seneng karo kanca-kanca ya. Sono suka grup apa? Laras Ansor. Ansor Laras. Sing kuwalik anu Ansor Laras ya mau ngrungokke Mbak. Helena mau kok kowe Laras Ansor. Ya kuwalik ya ora apa-apa. Ya. Ora apa-apa. Maca nawala Nduk. Ya. Iki penjane putrane Bapak Sunardi arep munggah ning panggung apa nari. Oh ya. Monggo kenana wektune. Wah, kena ana. Ya. Ya, terus nyuwun lagu pepeling kagem Bapak Pasdi kalian Ibu Sri saking putune Kevin kalian Kia transfer 150 matur nuwun. Lajeng saking Pak Suparno Hadi Prawiro Purbolinggo anggota Mas Dagalover Indonesia nyuwun eling-eling Banyumas. Kalian bawanipun geng milangkani Mbak Mega, bojo. Kyo sapa-sapa nengresane para warga, yo para miarso sing lenggah langsung neng kene sugeng dalu sugeng midhangetaken Bapak Ibu sedaya. Yo halu-halu. Halu-halu. Yo uga sapa-sapa sing padha mriksani live streaming mah. Yo kyo kah? Kira-kira udah koro cacahe. Ora kena diitung. Iya. Itu karo 6000 pas. Iya. Alhamdulillah. Oke, iya. Nek dilumpuke dadi siji ning kene kebak. Iya, kebak. Mergo dicatetke siji karo sing mampan ning kene. Iya. Sapa-sapa kanggo kabeh wae sugeng midhangetaken. Iya. Ana nawalane. Ana saking kula Bapak RT 06 Silorejo Pak Wartono nyuwun pedangkune ingkang oh nggih matur nuwun iki mau sing mau sore diaturke mau iya iya mulane duh kasar oh iya sik dilet tak wacane iki siji saking bakule jamu Pak Tukiran jamu kuat dan tahan lama weh kaya tahu mbok tak tuku Pak arep ku ngopo? Nukake yoga-yoga iki lho. Terus sambat karo aku wae. Iya. Nyuwun lagu sambel kemangi. Iya. Iya. Wis ana. Wong ge sik Sendika. Monggo, Mbak Helena. Iya. Apa kita tari ayun-ayun? Iya. Wonten pundi mriki napa teng mriku? Iya. Eneng dhuwur. Iya. Notasine cepake to. Heeh, oh kaset ta. Monggo aku kaset. Ya. Langsung salting Mas Ayu. Langsung buka rekamane tendang. Iya. Thank you.
Kangono men. Nah. Iya. Iya, teman. Matur nuwun ya. Luar biasa ya. Nyenengke ati ya, Mak. Nyenengke ati terus nyenengke piyaga. Iya. Ayo. Wow. Dioncet wae cah kuwi. Iya. Ayo ta. Mbak sapa? Asmane putrane Bapak Sunati mau Mbak Helena Buana. Iya. Kuwi nalikane sing dadi MC iki mau. Iya, karo sing nalikane awake dhewe sowan nang Pacing. Iya, rikala semana. Iya. Dadi MC nang kono. Iya. Aku kuwi wala pas aku ngeleleng ngopo. Awang pas rampungan le MC kae ta? Iya. Omong niki jane nek umure padha le kula, kula purun kok Pak Bu. Lah aku yo gregah. Oh. Gregah terus bali linggone. Iya. Lah mergo yo ora mungkin. Iya. Mbeke senengane ora iya. Mulane. Nang ngono ora wis dinyatakke ning masyarakat to? Ya, gelem ora gelem ya kudu nampa kasus nyatane. Ya, ning gandeng ora mungkin ya tidak akan bisa terjadi. Ya. Aku yen jagani kuwi ya. Ya. Aja to. Bawa aku mulih-mulih wae wis di WA wis di anu Mbak Arum wis ngono-ngono kuwi ora. Wis ora usah ngono-ngono kuwi ora. Aku koyo ngono wong kaya kur gojek. Kayak kono ganti nek gelem tenan nek tenan gelem to ya iya aku yang ngono memang ora mungkin nah iya nah iya to takdir dewe iki mana pamundutan siji sing urung ndak waca ya tak wacane nyuwun sekar gugur gunung dari Traja Derajat Karang Taruna Giring. Oh iya ya. Derajat Man Wonosari. Wong nggih matur nuwun ya. Gugur gunung lho. Ya. Mangga iki mumpung isih lepok belok. Ayo, Oki bangun Oki. Ya. Heeh. Ndere. Ayo,
Gugur Gunung wis diaturke ya. Iki lagu utawa tembang dienggo kekompakan ya. Engger wis ayo ayo kanca ngayahi karyaning praja kere. Kene kok kan. Ora kene to? Ora kene. Kene kene. Ha iya. Kleru. Bar rampung ngono kuwi jak wa jaman cilik ya bar rampung Gugur Gunung kuwi terus dobal-balan bocah-bocah. Iya. Ono sing nirokke jurusé si sapa? Jarjit. Jarjit. Tendangan harimau terus ono sing nirokke tendangane Madun. Iya. Terus ono sing nirokke tendangane Ronaldo Wati. Iya. Ya kuwi mah tendangan. Mak telumpik gol, ora sida gol. Ora sida gol. Gol kiprek. Kebelet. Iya. Ayo, Ki ayo ngeteki waranggono, Nduk. Iya. Iki bengi iki awake dhewe ngandi waranggono 1 2 3 4 5 6 7 8. Iya. Komplit. Komplit. Formasi lengkap. Iya. Mulane bengi iki seragame putih-putih. Iya. Wah, wonge nganti dadi ketok ireng-ireng. Iya. Lho kan kontras to, Nduk. Iya. Aku dhewe nek nganggo klambi sekolah iki kulitku dadi ketok mbekesi ireng. Iya. Neng nek nganggo klambi ireng dadi ketok putih. Iya, yakin ra ngampusi. Iya. Mergo warna putih kan anu to memantulkan cahaya. Iya. Ki sing kulon kulon wong endi sing pokoke tengen cerak dalang ngene iki. Kuwi jenenge Mbak Dewi Mega Prastiwi. Oh iya. Saka ngendi? Saka ngene. Lho. Ora omahe. Omahe sawit nggo Mbang Ponjong. Oh iya. Terus mengiwa kuwi ana jenenge Mbak Anggi Widya. Omahe Serpeng mbuh nek saiki. Mbuh. Wong anggo mbuh nek saiki. Lho kok nek ngekos bareng to ya? Oh. Wong ya isih kuliah. Oh iya. Kuliah subuh gundule. Oh. Lah kuliah ning universitas. Oh ya. Terus kiwane Mbak Anggi kuwi ana Mbak Nikensia. Oh ya. Ayo angkat tangan iki. Kuwi saka Semen. Ya, weh. Malah ngetungi Bitri. Ya, terus ana Mbak Saras, ana Mbak Yoga, ana Mbak Tia, ana apa Mbak Tarni, ya terus ana Mbak Lia. Oh ya. Ada Mbak kabeh. Lho, nang kene tak mudahkan. Oh ya. Ya, sekolah sedek mega, ayo berdiri ngatek nembang. Oh iya. Di sepati kanca-kanca. Ya. Nih, nono, nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pademen ringgit wacucal nggih. Sesipun Mas Da. Iya sugeng dalu. Niki sapa-sapa riyen kagem Mas Dagalovers juga, Mas. Iya. Piye mau sapa? Mbak sapa? Mbak Helena Buana. Oh iya, Mbak nek purun gonen mulih, Mbak. Ora apa-apa. Padai bagor ngono ora apa-apa. Maaf, kurang ajar kowe. Padai bagor terus cepake mrica tutuk ndase. Ya boleh. Iya. Ora lah wong guru kene aku. Kalau Mbak, pripun Mbak? Lah. Oh, kayak arep go mantuk wae gelem. Kira ning omahe kono. Oh ngono. Oh ya gelem kono. Mah. Mah nolak ngono ta. Weh, ya ora. Dene iki acaranipun napa Mas? Margya Satu Suro. Suro S. Apa? S. Apa? Anyep. Anyep. S anyep monggo ora. Iya. S ora iki tenan. Sampeyan iso ngartekke ora? S. S napa? Sasi sing apik kanggo ngibadah. Sik. Uwong sak jagat ngerti nek suro kuwi sasi sing apik kanggo ngibadah. R. Rasa dadak takon suro kuwi sasi sing apik kanggo ngibadah. O.
Apa kowe ngerti nek sura kuwi sasi sing apik nggo ibadah? Sak karepmu Mas, ganen mulai, Mbak. Es kene aku ya. Apa? Es. Ya. Senengo laku tirakat. Ya. U. Urepmu ben ayem. Ya. R. R rao-rao yen gelem usaha mesti hasil. Ya. O. O. Oh, pemenah sik tak takokke Mas. Ayo. Oh. Iya. Iya. Iya lho. Iki ana mau pamundutan iki slendro to larase. Ha iki mau ana pamundutan bebeling. Bebeling apa arep apa? Bebeling sik. Wo, jarume gacar ngono ndak? Nggih manut. Ngenengi kancane ya. Sing penting aku iso nek aku ora iso ya. Mbak Helena. Nek jane nek misale Mbak Helena munggah ki aku ora masalah, aku ora dirasa kepepe. Oh, ki lho ngene. Ora. Rong mene bolo. Wah. Ki mau jane ana eling-eling, iso mbawani eling-eling ora? Apa lurung? Urung awal. Urung. Oh ya wis. Wis eling-elingen sik ya. Iya. Ayo, arep apa? Arep pepeling apa-apa? Apa sak karepmu? Mbak Helena kersa minggah mboten? Oh, kersa. Oh, nggih. Enggak mau kok. Gelem ya? Enggak ya. Gelem ya? Ngedek kok. Oh, padune. Aku ngaku dhewe ira kok. Ngene-ngene kok enggak. Ya, apa? Apa? Lah apa? Lah malah bingung. Wis pepeling iki mau bawan ana sike. Ya. Rukone sa. Rukone slap. Hai. Endi sampean? Eh? Sampean. Lho kok aku bareng? Iya. Ya wis neh. Kales limo pone iki ben tak cengok. Nek Mbak Helena. Eh? Nek Mbak Helena ki apike ram. Lah ora ono ke. Lah ya saya apik ngono lho. Yo ora. Ngati ndakno. Aja padha ditinggalke ha iki swara wiraswara ya nah, swara dalang beda bayare lambemu mak rukane lampu niku ya gue ya. Iya, Imen. Oh iya. Sahate kangongo suci. Iya, jur di ape-ape. Amen. Kangongo loro salat. Anu setiakine kok sing rai ireng ya malah ngopo anu apa wayang sih ya dene kangga telu sing sabar narima setya buta piye to jek salting ngono kuwi to ora salting kok ana salting ngono karo kowe iya Ramadan indak napaso papat zakat
Kaping limo ibadah haji. Yo sampean. Kakno. Karo. Yo ora maksude ki entekno ngono. Oh, masuk. Kowe kon ngentekke. Anune niki lho, cakepane niki lho. Ya kene nek kon ngentekke. Anu, cakepane kok. Iya. Rukone lam sam por no anu saka kendang alus iya saka kendang ke Mas Roni iya mesane wis arep tak tungtak ngono yo sing klasik nuansane nek iki kan sing ngripta Mbah Anom lah nek Mbah Anom ka lagune saka kendang batangan sik tak tungtak Bapak sancang-ancang ini lho. Wis sancang-ancang ini. Wis sakale kepedean. Ha iya. Sakne. Nah. Terima kasih.
katur Mas Da. Jurarep linggo. Heeh. Nganu nika wonten pamundutan nika saking Pak Haji lu kita nika ngawur. Ngapa? Nanti dipinangkani nika lho Mas. Oh ya Allah nek arek nyengene iki engko nek nang ngisor wae. Ngono. Nggih. Nggih, sampun. Heeh, engko dipinangkani gere-gere ya. Nggih. Iya. Tenan lho kowe lho sago lho. Wis nampa soal edit. Iya. Ya iya toh. Wis katur. Heeh. Mas nuwun. Tanganku undel. Iya. Senengane karo. Heeh. Ki mawon panjaluk apa? Saka sapa? Saka Mas Indra. Teman kita sing saiki lagi ana Madiun. Oh. Apa tugas? Oh iya. Mau njaluk lali janjine. Oh iya. Heeh. Cuma yo ana sing WA, ana sing ngersake lali janjine. Oh iya. Sing minangkani sapa? Mbak Anggi. Oh iya. Di sana landine lah ku minangkani to? Iya. Sing iso ngene Mas Indra mau. Ya mau njaluk lali janjine. Iya. Mulane utawa engko apa? Ini mau WA aku ngene iki lali janjine ya ning ya ora kudu lali janjine apa sakarepe sing arep nembang bu ya ya kono seneng mula kremenane Mbak Anggi apa wae sing nembang bu ya heeh sepati sepati ya men Mbak Jumeneng Mbak Anggi Jumeneng Mbak Anggi men Jumeneng ya Mbak Jumeneng juga Mbak Anggi. Gimana kabarnya? Sehat. Wah, sehat. Waras ta? Waras. Oh iya, tak kira nek sehat ora waras ya, ora ana gunane. Iya. Waras, Mas. Tetap stay full senyum pokoknya. Iya. Harus. Harus ya. Nganti, hah? Jenengan riyen napa? Apa ne? Lah pripun wae jangan dikon apa? Ora apa ya. Mak nganti pegel ora apa-apa, mesem terus nganti pegel ora apa-apa. Iya. Mangga dikira nganu. Gronge dal ngono. Nggih, mesam-mesem. Iya, senyum itu adalah ibadah. Ning ya aja njur tanpa sebab mesam-mesem dikira wong ora genep ya. Lah jenengan? Heh. Lah kurang ana gunane ya iki kan ngene iki interaksi ngene iki perlu dengan semua musuh interaksi ngono merungut. Medeni nggih. Iya, mau nembang apa Mbak Anggi? Monggo. Niku wau napa? Napa sak karepe ku lho. Heeh, sak karepe jenengan. Iya. Dengaren. Nah iya nih. Macet. Wela kene iki kudu tansah nyugoto. Iya. Nyugoto apa? Nembang apa Mbak Anggi? Rengu mawon. Rengu? Rengu. Oh iya, selendro ya. Nggih. Oh iya, dibalani. Nyuwun apa sih? Oh, dindingan. Grambyangan apa? Nyuwun sinam grendel. Oh, sinam grendel. Memanismu. Ayo Mas, tendangan. Iya. Ampun toh. Enggak toh, enggak. Aku kur nuruti cangkeme kimpul kuwi toh. Memanismu. Ayo mesake toh, masuk bagus ya ngono kok dipadake tendangan. Ya paling-paling ora ya Ronaldo watine. Iya. Kang jiwat agawe rucit
munduta rokmi Oh, yeah.
kasih Pak Anggi. Oh iya sudah nembang rengu. Yo apik banget. Apik. Nggo ngene iki nggo direkam layar. Yo nggon streaming iki direkam layar. Yo terus dirungokke nek esuk kae karo ngrungokke manuk utut. Yo nek duwe yo karo ngopi nglinting. Wah. Monggo pipone gading yo. Seger ya Mas, seger ya. Ning akeh anane pipone kemuning. Ya. Ora apa-apa. Iya. Kemuning anggere sak lengen ya dikira gading. Iya. Malah wong doma itu. Iya. Pipa ngene pipa gading utuhan nek ya ora wong sugih ra ya ora. Iya. Nek ngono saiki ya neruske lakon. Ya, lakon baku ya. Seneng anggere ngono. Kayak buntelan wae saya pangmu. Nah ya iki baku lakonin nduk. Ya. Mbeng iki awake dhewe kudu awake dhewe kudu fokus ning lakon, lakone ya kudu runtut, kudu kepenak dirungokno. Ya. Mulane kuwi ya yo. Ayo. Kok kirim Fatihah kanggo para pundhen dalang luwih dhisik. Ya, khususan iki laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wir laruhi Ki Sunan Nugroho, ya laruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo, ayo, ayo. Terus ke? Iya. Tan samar apa moreng swakma? Sinoks maya winah ya engas sepi sini penteleng enggal bu bambu kaneng parana taren saking liap laya pengalu yop pindha pesat ing sumbana sumusuping rasa jati wong tan kamu semanjing turing gupit sanggan sangarup kena gantung kon sapok sang raden werku durung awe sang yomono lancur-lancur Pandhawa pating bleber pating culun pating masuk ke banyu mleber ning karep. Mundur sang rakyana pateh pondang ing prawadya bala posor tambur miang suling pepanden calutak mewah bandera kalakondro mawarna warna pindha caladyan asri kawuryan oh